Raden Sombo. Ami Sundapa. Panjen sengaja tak ndek lakumu ning tengahing alas. Mergo bareng tak rasak-rasake kowe menungsa sing ora ngakoni karo dosamu. Menungsa sing ora ngakoni karo keluputanmu. Kowe wis luput, kowe wis salah ning isih gleleng pacakmu gembelo sirahmu. Kowe wis ngorak-arik raine sedulurmu tuwa. Kowe ngidak-idak derajat lan martabat wong Traju Trisna. Ning rumangsaku ora ngrasake luput babar blas. Kowe grayang bojone sedulurmu, bojone kadangmu. Ning kowe isih klecam-klecem sajak seneng atimu. Wah, adalah menungso apa? Sukmono mati nulik ono sasmin taning sun jagat wasisaning Ubodoro Kakang Pati Udawa. Ayo ndadiake kaget siro Kakang Pati Udawa ing sun biji mangarsomo Kakang Pati Udawa. Lono ninggi diwaji sesembahan kulo pengayoman kulo wonten ing madya padha prapting delahan wonten sabdo paduka Gusti kulo ingkang sinuhuning Dorowati. Wonten ing jawisan kuwatos sing manah pindhoron salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras nanging sarep wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan sinuwun wonten sabdo pangandika paduka ing abdi kepatihan cumadung dawuh Kakang Pati Udawa ya kadiparan nanggone Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun marang tata-tata rakiting negoring Dorowati. Kakang Pati Udawa mara diaki matur marang panjenengan ingsun samendang aja ngantun ingkang karempit. Menawi paduka miji bab tuturake ing mrejo, sadaya mboten badhe anguji wani. Para kawula sami sayek saka kapti akan ngguring nusa bangsa tuwi negari Dorowati. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridaning aprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka. Mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi kepatihan. Remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji Kakang Pati Udawa dadiake bombong tiyas ingsun ora liwat pakaryan kang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggone Kakang Pati Udawa ngadhep ning ngarsane ingsun sampun mboten kirang mrayogi diweji namung dalan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kepatihan kunjuk ngersa paduka Gusti kula ing sinuling Dorowati sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna. Ingsun tampa tiba sepadha-padha Kakang Pati Udawa. Diweji sembahan kula. Mun mangke Kakang Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Kakang Prabu jimat sepundheng kula. Kakang Prabu ing Mandura. Ing raying Dorowati ngaturaken pasegan pun krami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Kakang Prabu. Kakang Prabu pengayoman kula ing Mandura, Kakang Prabu Baladewa. Ya jagat pangestu karo wayah betul jagat Patih Indra Jaladewaku. Iya, Yayi. Wis tak tampa asung pambagining Yayi Prabu Dorowati karya bombong penggaripun Kakang Mandura. Monggo wae keparengipun Kakang ngaturake pudya pangastawaningipun Kakang kunjuk mersaning Yayi Prabu Indraraka. Yayi Prabu kadhangku ing Dorowati. Kakang Prabu kula pundi cundhaka panglingga murda. Amawahono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Yai Prabu Dorowati kaya suara kurang prayoga praktanipun Kakang ning mrejing Dwaraka dina samengko iki. Nun amit pasang kaliman tabewa nadyan ingkang putra ing Paranggaruda pun Samba. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa. Ya, Samba. Anak hanunganing dita bocah mursid isa mikul dhuwur mendhem jero kalawan wong tuwa jumong kandhek ning pangucap ning kababaru dadi pakarti. Sombo tak tumpo, siro atur bekti kelawan wong atuamu ing Mandura.
pangestune wong atuh ambek Mandura Bala Dewa tambah ngono. Kula pun dicundhuk kok panglinggo murda. Amawakono kabagyane gesang kula mboten langkung kasecakno anggen jengan dika lenggah. Kanjeng Wa Prabu. Sumbu anak kula nang kaya sura kurang kepenak praptane wakmu ing Mandura ning kulo sing Durawati. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu ing raing garba ruci pun Setyaki. Dimas garba ruci ngaturke bekti kawan pun Kakang ndak tompo. Ora liwat pangestune pun Kakang tampan ono. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Mugi kasecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Setyaki yo. Kaya sura kurang prayoga praptanipun Kakang ning Projing Durawati diuji. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngarsanipun diwaji sembahan kula. Kakang Pati Udawa, nggih kasinggan mekaten. Kakang Udawa, wonten timbalan. Yen pirang aning para nayaka punggawa, munggah ing Nyai Prabu Kresna atur bekti kelawan panjenengan ingsun. Tak tampa kanthi lega-legawaning atiku, nanging yen Kakang Udawa ngaturke sembah kelawan Baladewa, sing gedhe pangapuramu sembahing Kakang Udawa ora tak tampa. Lho. Lajeng dosa kalepatan kula mapan wonten ing pundi diwaji? Menawi kula nandhang dosa, pidana menapa ing badhe paduka paringaken kula mboten badhe selak. Tartemtu kula tampi kanthi lega-legawaning manahipun ing abdi kepatihan. Kakang Udawa, wonten timbalan. Aja katuk ati kajron menapa. Wong Darawati semene akeh padha prisa. Yen to ditonton babakan umur luweh sepuh Kakang Udawa tinimbane Baladewa. Mula ora ana jamak lumrah ing atase Ordo ngaturake bekti kelawan Taruna. Dosa apa ing bakal ndak sandang? Walat apa ing bakal ndak lakoni? Mekaten sinuwun. Luwih-luwih yen to ngelingi Baladewa bisa mukti ngawi Banyakrawati mbau denda. Iki rak saiki. Biyen nalika aku isih muda tumaruna mapan ana ing Widara Kandhang. Aku dikula wentah dening Bapa Sagupa lan Kakang Udawa melu kula wentah kelawan Kakrasana duk nalika semana. Mula ora jeneng ilang-ilangke. Upama aku wis dadi ratu kuwi merga saka kabecikaning Kakang Udawa lan Kakang Udawa nggone wis padha mbilani kelawan Baladewa kasan aku iso dadi Narendra ning Projing Mandura. Mula yen to aku nganti nampa sembahi Kakang Udawa dosa apa ing bakal tak sandang ning kosok baline. Aku ora bakal isin, aku ora bakal wirang. Yen to nadyan wis dadi Narendra, nang aku ngaturake bekti kelawan Kakang Udawa, tandha bekti ning Taruna kelawan Werda. Sembahku wae tampan ana Kakang Pati Udawa. Nuwun sewu, menika saestu sinuwun. Yo, lahir batin. Waduh, matur nuwun sinuwun. Wah, bejo kemayangan awak kula. Ing atasipun kula menika namung derajatipun pati dipun sembah dening Nalindra. Wela, ewadine ning omah aku diwaneni bojo. Ning kene entuk sembahing Nalindra, matur sembah nuwun dawuh sami-sami. Dipun sekecaken anggenipun lenggah sinuwun. Yo, Kakang Udawa kaya sura kurang kepenak praptaku ana ing negara Durawati. Koko Prabu, sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono. Dene kula wonten amboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu lumantar nawula ingkang sampun kula aturaken. Dinten sakmangke Koko Prabu sampun kepareng tedhak wonten ing Projing Durawati. Kresna, kula wonten timbalan. Sumengko sawaningipun Kakang ing Mandura. Daya-daya prapting Projing Durawati nuruti nawala ing nalika semana. Iyai paringake lawan pun Kakang lumantar gandhek sak kembaran. Bareng tak surasa isining tulis jroning nawala yen to dina samengko sira yai nimbali kelawan sowaning pun Kakang ing Mandura. Gandheng sakipun Kakang wis sowan ning Projing Durawati, apa to kang dadi wigatine? Yen kepareng sarta diwenangake kapireng dening sanggyaning para nayaka punggawa gage wedharna ning jroning Datulaya. Nanging yen to wadi tumraping kula kadang sentana. Ayo yai. Ndak derekake manjing jroning kedhaton pepanggihan catur neta kelawan pun Kakang ing Mandura. Pun Kakang Nedya ngangrungake jangga nilingake karna mastuti sabda tama kadhangku ing Durawati, Yai Prabu Kresna, Yai Prabu Padmanaba. Koko Prabu, ingkang sepisan pindha ngentos iku mambanging sira Kresna, sileming baita gabus. Anggen kula ngentosi rawuhipun Koko Prabu awit nalika Koko Prabu dereng rawuh. Raos sing manah kula peteng dedhet lelimengan pindha bangun kasaputing lebu. Nanging sasampunipun Koko Prabu sampun minangkani menapa ingkang dados panyuwun kula biar padhang terawangan. Raos sing manah kula pepindhanipun ngabdi dene lumampah wanci panglung kepapak obor sewu. Krana saking pandugi kula inggih namung jeng Koko Prabu ingkang saged pinangka dados
damar pepajar pepetenging manah kula ing mekaten saestu diagung pangaksamanipun bilih arawipun Koko Prabu sanget kula pondhongi wonten negari Durawati. Yayi, kula wonten timbalan. Nadani ingkang raka ing Mandura diagung pangaksamane Yayi Prabu dene Semurandat ngripun Kakang Minangkani kepareng Yayi Prabu. Nanging iki malah dadekake gumune ing pun Kakang marang si Adi. Lan tuwuh tandha pitakon jroning batin ing pun Kakang ing Mandura. Apa to sababe? Krana kang wis-wis Yayi iku tukang madangake kang nandang pepeteng lempengake barang sing bingkong mbabati marang Arungkut. Nanging kok iki beneh lawan padatan sajaya ana wigati mara gage mangambal-ambal aturipun Kakang iki ana wigati apa Kresna Koko Prabu? Nggih, jimat semban kula Koko Prabu pangayoman kula panci mboten kados ing kelenggan menika ingkang rayi saestu nandang pepeteng ingkang kados mekaten duka Koko Prabu. Kalenggan menika negari Durawati kados nampi cobaning Jawata krana wonten wujudipun turangga Sembrani ingkang ngamuk adamel geger temah para kawula ingkang kapeng kapingkal turangga alit nandang sakit agengipun dumugining sirna. Koko Prabu ingkang saged ndadosaken petenging manah kula pramila Koko Prabu kula rawuhaken menika supados paring sabda tama mrih pajaring lelampahan menika jagat Dewa Bathara. Lah kok teko aneh-aneh temen lakone? Ora. Jaran Sembrani mau jane saka ngendi? Kok mung mingkal-mingkal wae nganti gawe raja pati. Kula nuwun nggih, kula dereng mangertos. Krana turangga menika wonten Durawati neneka tanpa sangkan. Yo, mesthine Yayi Prabu banjur dawuh marang Nayaka upa utawa Wadya Bala Durawati supaya nyirnakake kuda mau. Inggih sampun. Kula sampun dawuh kan atmaja kula sombo supados nyirnakaken jaran menika kala wau. Lah, yen ngono putramu sombo wis sowan. Prayoga enggal didhawuhi sarta ditimbali kepiye munggo lakon ingkang dumadi ana ing sakjabaning rangkan goring Durawati. Kaluhuran sabda paduka sombo nalika pun Rama dawuh marang jeneng sira supaya nyirnakake jaran mau Purwa Madya Wasana piye nggir nuli matura. Nggih, Rama Prabu. Mun didhawuh paduka Kanjeng Rama Prabu kula sapa paman Setyaki sampun mapakaken turangga menika. Nalika semanten dawuhipun paman Setyaki bilih nampi sabdanipun paduka Kanjeng Rama Prabu bilih turangga menika kula ingkang kedah nyirnakaken. Iya, pancen mengkono. Kasinggihan nalika semanten tumuli turangga menika kula dawahi wujuding jemparing temah rebah sirna nanging elokipun jebul turangga menika namung salah kedados Kanjeng Rama sak sirnaning jaran badhar sejatining wujud rak ngono ta kuwi. Inggih, kasinggihan mekaten widodari saka kayangan Bathari Dresanala lan yo merga sira sombo wis bisa dadi jalaran ruwat mala trimaning Bathari Dresanala sombo banjur nyuwun pambiyantu supaya bisa dilarapake ana ing Taman Kaputren Traju Trisno sing pamriye sombo bisa sakejagung kelawan Mbak Yumu Dewi Mustikawati. Ya ngono apa piye? Iya, kasinggihan mekaten. Rama malah sampun mriksa. Ya, yektinipun Rama wis pirsa. Mulane pun Rama dawuh kelawan jeneng sira sombo supaya nyirnake jaran mau supaya sira iso bisa rumagang karya kena kanggo tepa palupi. Yen to dadi anak ratu mun aja mung enak-enak kapenak. Aja dadi bocah ingkang mugungan munggah umpaan. Nanging jebul tinemune wal saka gendongan mrucut saka kudangan. Sombo. Ingsun pitayakake dawuh marang jeneng sira. Nanging sira malah gawe bribi ing perkara. Sira malah wani ngewat marang Dewi Mustikawati. Sira ngerti yen iku Mbak Yumu ipe krana haknyana wati iku wis kawengku dening kadangmu tuwa ing Traju Trisna. Inggih. Nanging nuwun sewu Rama. Najan dipun selak ana nyatanipun kula kaliyan Kakang Mbok Mustikawati menika sampun sami-sami tresnanipun lan malah sejatosipun Kakang Mbok Haknyonawati sekedhik kemawon mboten nggadahi raos tresna kaliyan Kakang Bomo. Pramila kula lajeng wantun manjing taman sakpejagong kaliyan Kakang Mbok Mustikawati menika kala wau Rama Prabu. Sapa? Kula wonten timbalan. Nadyan kepiye wae iku jenenge nerak pacak nerajang perbatang. Sira kula pus nerajang ngangger-angger, sira wis wani ngrusak pagerayu. Sombo. Apa mun Rama nate mulang marang jeneng sira kang mangkono iku kok dadi sira nerak pepacuh.
Mongko pun Rama Wolawali wis paring dawuh marang sira Samba yen gedhe pangarep-arepe pun Rama marang sira bebasan ana tembung taruna ngungkulana bapa pengajaping pun Rama sira ora mung pinter nanging uga piguna ora mung piguna nanging kudu pilah ora mung pilah nanging ora pilih-pilih uga tak arep-arep sira kudu bisa ngedohi marang piyolo uga sugih igo lan pertikel lirik kudu bisa murakapi marang bebrayan kulino nanjakake marang kepinterane supaya bisa sumrambah ing akeh banjur pilah tegese sira iku putra ratu dene anak ratu kudu netepi tembung mapan nggawa empan inggih mergo ratu mono keblating tata susila sak banjure tembung ora pilih-pilih kuwi tegese sira iku atmajaning sun ingkang bakale nglintir ke prabu ningsun tegese diarep-arep dening nusa bangsamu lan kabeh kawulamu mula uripmu kudu tansah merdika lire mbok rengkuh kejaba saka kuwi kudu tansah ngedohi marang piyolo piyolo mau anak ratu mono kudu sumingkir saka sakabeh maksiat ingkang bakal njejembari praja Ndarawati monggo yen ingsun sawang kepinteramu kuwi durung sepiro Samba apa dikira pun Rama ora pirsa marang kabeh lekasira rina wengi jeneng sira mung tansah rupian-rupian suka-suka parisuka nyuda marang kaprayitnaning batin banjur nggon piguna ngendi pigunamu aku tak takon babar pisan uripmu ora piguna kanggo bebrayan rina wengi sing mbok buru mung kesenenganing raga tanpa gelem ngasah diri jeneng sira mung tansah ngegungake dupeh anak ratu dupeh pasuryanmu bagus banjur saben-saben kowe mung ngujo hardaning nepsu uripmu malah mbok iseni ora wanuh marang tembung tata krama ora papan nggawa empan Samba saru dinulu ing akeh yen putra ratu Ndarawati sing wis kondang kajana priya ratu Satyaningrat ratu jagat titising Bathara Wisnu nanging jebul ngibarat gajah anak-anak tikus kose Kresna kose iki cetane piye iki mau ngarep sing mbok rembug jaran ingkang gawe geger negara Ndarawati lah kok saiki malah ngrembug tekan kono-kono iki piye Koko Prabu piye pramila paduka kula rawuhaken menika supados paduka menika pirsa kawontenanipun babakan lekasipun Samba menika kados pundi jatosipun lho lah lekase Samba piye Samba wonten sesambetan katresnan kalian pun hak Nyonowati piye Samba wonten sambetan katresnan kalian hak Nyonowati ngantos wantun ngewat laku bedang mongko hak Nyonowati menika sampun kawengku dening yoga kula pun setijo bumo noro kasuro ateges Samba menika sampun damel kucem anyi prati rah letuh dateng pasuryanipun tiang sepuh inggih ngraying Ndarawati kose mongko dhisik yai yen rembug babakan katresnan ujaring para kaki jari rasa tresna kuwi uruping jiwa ingkang luhur ora bisa disuwun lan uga ora bisa diduwa dadi upamane antaraning sombolan hak Nyonowati ana sambungan katresnan kuwi wis sak mesdine lan mesdine kelorone ya padha tresnane nun sewu inggih nanging hak Nyonowati menika sampun dados tetimbanganipun yoga kula pun bomo nara kasura ing traju tresna menika tekesipun Samba nerak pepacuh benten menawi mustika wanti menika tasih legan ya nanging ya kudu ditelusur dhisik setijo nggone bebrayan karo mustika wanti kuwi kira-kira piye mongko kabar sing tak tampa setijo lan hak Nyonowati anggone mangun bebrayan ora bisa atut runtut ora rukun kuwi cetha yen hak Nyonowati ora tresna karo setijo mongko wong omah-omah ki yen kekarone wis ora ana rasa tresna kuwi yen dibacut-bacutke tundone ya ora becik kedadeane dadi upama setijo karo bojone kuwi pisan nek pancen kuwi dalan sing prayoga ayo piye meneh kabeh mung digoleki apike lan ana kanan kaya ngene pun Kakang malah dadi kelingan marang pengedikane Yayu Prabu nalika semono babakan menapa kok Prabu yen setijo nggone mbangun bebrayan kuwi sing kleru cacakane ya merga Bomo kuwi duwe aji Pancasona Pancasona kuwi ora tepung karo bangsaning wanita mekaten ya manut dongengamu do nalika semono isih tak gumana musik ana ing penggalipun Kakang sepisan biyen ana pendhita buta peparap Begawan Maruta kuwi duwe bojo jenenge Endang Sumawi ora iso runtut ora iso rukun selawase urip nganti Begawan Maruta mati ya ora iso nyinggol Dewi Sumawi sing ngongko loro kethek ngembang langsep Resi Subali pendhita Sunya Pringgo
kesipatan Aji Pancasunya rabi oleh Bathari Utara Kasih anake Bathara Indra. Leo Mahoma ya rakur sing bisa ngrukunke malah adine ya kuwi si Sugriwa. Angka 3 Ratu Ngalengka Diraja Prabu Dasamuka ndelikke Dewi Sinta suwene 17 taun ya ora iso wanuh, ora iso nyenggol, ora iso atut. Mbok menawa angka 4 iki lupiya ingkang didhawuhake dening para dewa lelakone si Bhoma kuwi. Nun sewu. Nanging wontenipun kanen bibrah menika inggih awit wonten tiyang ingkang angka 3. Karmu kanan Bhoma bibrah menika kula kinten ugi wonten sambung rapatipun wonten tiyang angka 3. Tiyang angka 3 pihak ketiga anu maksude ngono to. Inggih kasinggihan. Ah sing cetha ora jelas ora. Pihak ketelu inggih kasinggihan. Mongko sedaya menika tasih kula warga saru dinulu yen to kula warga Ndarawati bibrah kados mekaten. Gusti Kresna, aku tak takon. Banyu iki mrene nendi? Nggih. Mangandhap Koko Prabu, Yai Kresna apa ora kelingan? Nalika arep dhawuh karo Yai Rukmini Setya Bhoma, kuwi rak mbok rewangi laku bedang mlumpat pager mbabah tembok ya ora. Kelingan ora. Dadi wis sak lumrah yen to sombo ya ngono kuwi mergo turun sapa? Turun kowe. Ora turun liyane. Nggih. Nanging kula rak sami-sami legan benten kalian sombolan hak Nyonowati. Wah kuwi jane perkara legan karo ora kuwi kesenengan kok. Nggih, Kok Prabu. Padha wae to mrapaku. Lan meneh Yai. Ana paugeran wilanganing katresnan, wilanganing gebrayan gung, sedulur karo wong liya abot sedulur, sedulur karo wong tuwa abot wong tuwa, wong tuwa karo bojo abot bojo, bojo karo anak abot anak, anak karo awak kuwi abot awak. Kuwi patokan. Dadi yen tumrap pun Kakang saiki gumantung sapa kepiye? Wis mantep tenan apa durung? Sapa? Lunten maring adawu. Apa jeneng sira wis tresna kelawan mbakyumu Hak Nyonowati? Mergo yen nganti iki mengko upamane pun wa ing Mandura mbelani marang Samba nanging tresnamu jebul mung tok nggo dolanan, ora ana paedahe. Aku mung ndumbani wong sing seneng dolanan katresnan. Nggih, kula nuwun pamunten wa. Kabedhela dodho kula nggih namung dateng diajeng Hak Nyonowati katresnan kula. Oh Prabu, malah dadosaken kawuningan bilih kelenggane menika Mustikawati nggih Hak Nyonowati dipun tarungku wonten salebeting gedung gedah. Sagedipun uwal menawi dipun tamani pusaka senjata cakra saha senjata negala. Ingkang mekaten Rama Prabu mawantu-wantu ingkang dados panyuwunipun ingkang putra pun Kusuma Kilatmaka, paduka pun Samba keparenga, kula badhe nyuwun ngampil kagungan dalem pusaka senjata cakra kangge ngluwari Kakang Mbok Mustikawati Rama Prabu. Kagiat risang kapirangu renanggul kinembet kambet bang dosang reknaning bawono yosi tukang yosi tukang walang ati ya si tukang kutu kering ya si tukang ana sing tias ing om om Samba kutung ing nalar landhep dengkul ki ya sira iku kudune sira tanggap marang kahanan iki. Mulane Hak Nyonowati nganti disingetake ana ing gedung gedah iku supaya jeneng sira aja nganti caket kelawan Mustikawati ya Hak Nyonowati. Nanging sira malah saya nekat dadi yen sira bakal nyuwun ngambil senjata cakra kepeksa pun Rama ora bakal maringake. Pun Rama ya ora bakal ndumbani marang lekasmu mergo yen to lekasmu iki yen kedlarung sisip sembir kurang bejane malah mau bakal ngelandang carang saka pucuk Samba. Yai wonten dawuh Rama Prabu. Tak kira ya wis ora kurang-kurang nggonipun Kakang melu mudhari perkara iki. Lan anane Samba bisa sambungan katresnan karo Hak Nyonowati iki mesthine ya ana sabab musababe lah. Yen Nyai Kresna malah mangku asta wisuh lumuh perkara iki tegese ora ndumbani marang Samba. Banjur ana ngendi durunging tembung anak pola Bapa Prada. Koko Prabu.
wonten tembung anak pola bobo prada nanging ngaten menika ra inggih kedani ngali polaing anak langkung rumiyin yen polaing anak menika tumuju dhateng kautaman wajib dipun dombani nanging yen polaipun anak menika nalisir saking go bener nerak pacak nerajang wewaler tiyang sepuh kok malah dombani ngrojongi menika kirang bejanipun tiyang sepuh malah saged tetel derajat lan pangkatipun. Dadi cetane Yai Prabu Ndarawati ora gelem sarta ora saged dombani marang sombo lan ora maringi ngambil pusakamu Jata Cakra. Nun inggih, kula nun sewu kula mboten saged kok Prabu. Lah yen ngono sing bakal dombani sombo sapa? Kula nun mapunten, wong salwangsul tinimbanganipun wonten tetembung kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Awulung sak mangke kula negaken dhateng sombo pisah kan Haknyonowati lan mboten bebutek banyu bening kawontenan Traju Trisna. Paripaksa kula nyuwun pamapunten. Kula mboten saged dombani sombo. Ya, yen kowe ora gelem dombani, sing dombani anakmu aku, Kresna. Ngantos kejut raos sing manah kula. Dene mekaten ya sing pangandika waduka Kanjeng Kakang Prabu. Monggo yen Kakang Prabu badhe mbelani sombo tegesipun Kakang Prabu malah namung badhe mimbui geni. Mimbui geni menika saya badhe murup. Mboten ngudi dhateng katentreman nanging malah namung badhe risak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Monggo Kakang Prabu nanging sepisan malih nadan paribasanipun sombo menika ngantos nangis. Lohipun medal rahipun kula mboten badhe maring ngampil Senjata Cakra dipun sekecakan dengaripun sak pejagong kalian anak kula parang garso aku. Boto mirah ingsun priyatin waspagung mijil tuwu dahatan pokaryo senggang rino mekan gusti gelung rino sak sekarnyo mampun mok Kanjeng Rama to mulai malah duka. Sanjakipun ingkang putra pun sombo mboten kelam kasembadan badhe amboyong Senjata Cakra. Kula nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Kanjeng Prabu ing Manduruk semados kasembadan panjangka kula. Monggo kula sampun kelang kejeng aprasetya mlayu mboten saged ngedalaken Kakang Mbah Nyonowati saking gedung gedhak. Tumunten kula badhe pados margining pejake mawon sampun mboten gina kula gesang wonten ing Madyapada wa Prabu Gusik sarek aja kesusu wong ngucap kuwi nek nganti dipirengke karo sing gawe jagat mengko ndamel ora prayoga aja sik ngucap sing ora prayoga aja ngucap sing ala inggih ngestaken dawuh aku ngerti wakmu ing Mandura ngerti kaya ngapa to abote wong nyangga tresna kuwi paring paribasan kaya dene nyangga bumi inggih sedyaki wonten timbalan Si Adira wis tau tate nyenengi wong wadon to? Nggih, sampun. Rasane piye? Ih, awrat saestu. Kakang Udawa wonten dawuh. Wis tau nyenengi wong wadon? Sampun wong salwangsul. Sok lakon, sok ora, sok lakon menika sampun nelampan gesang menika kados mekaten menika. Menawi pas remen sanget nggih mboten kados-kados pancen saben dina saben wengi menika ingkang gumono musik wonten netra menika namung ingkang dipun tresnani. Ning sakit menawi dipun tampik menika sakit. Lha kula lajeng mlebet wonten ing pagyuban sobat ambyar. Aku ora takon tekan semono. Wah inggih kula namung jelasaken sinuwun. Panjen mung tresna kuwi abot. Inggih, inggih. Kula wektu dina kuwi aja dikangelan. Kowe tak kandhani. Inggih. Yen bapakmu ora maringake Senjata Cakra ora apa-apa. Ora apa-apa. Ning kowe aja cilik ati. Aja cilik ati tumuli kuwi ora bakal kelakon. Nguculi Haknyonowati saka wujuding gedhong gedhak. Sombo. Yen kowe durung wano kowe tak kandhani yen durung ngerti kowe tak jluntrungke. Inggih. Sejatine ingkang ngastos Senjata Cakra pendhak dina kuwi dudu sapa-sapa nanging ibumu dhewe ya kuwi Yayi Jembowati.
sejatine ibumu ingkang nyimpen wujuding senjata cakra. Mulane kowe ngilih senjata cakra ora aja nyilih karo bapakmu, nangisa karo mbokmu Jembawati. Nyuwun pamit, Po. Bumi sareng kula betang-betang malah panjenengan menika badhe ngremuk kula warga Ndarawati. Lho ngremuk piye? Ngremuk piye? Kowe aja ngawu gawar ngawur, Lin. Matur marang kadangmu ing Mandura. Angger sombo dipun dumbani, mung kenyatanipun menapa dipun tindakaken angger sombo menika lepat. Badhe tresna kaliyan nuwun sewu menika kepernah Mbak Yunipun Ipe Setyaki wonten dawuh. Aku wis kulino wong weruh seneng karo Mbak Yune dhewe, seneng rumah cilik, seneng rombah ni aku kulino. Mula aku tau omong karo kowe. Aku lagi wae matur, tresna kuwi ora iso dijaluk, tresna kuwi ora iso diduwa. Tresna ora iso dikarepake. Tresna kuwi hiruping jiwa ingkang suci ingkang paringane Gusti, ingkang Maha Nasa. Menungsa mung kari nglakoni. Tur dasare pancen tak jarak. Mergo aku jane ora seneng karo ponakanku sing jeneng Setijo Bumana Rakasura iki aku ora seneng. Kula kuwi tak kandhani. Nggih. Nggo kowe tok. Inggih. Karo Udawa. Inggih wong kula nggih krungu. Wong ngri kandha sapa-sapa jejeki kowe. Ih, mboten sinau, mboten. Ya senajan kuwat majane Kyai Prabu Ndarawati nanging Setijo kuwi kedunungan watak angkara Budi Candolo. Pendak-pendak Setijo kuwi gawe dredah, pendak-pendak Setijo gawe geger. Mula sejatine aku kuwi kedunungan rasa srek karo Ratu Traju Trisno. Laiki, eneng kene iki kanggo pawaden, kowe bakal males. Nggonku bakal males marang loro atiku karo Setijo. Wah, menika ingkang putra piyambak. Mesinipun paduka Kanjeng Gusti Prabu sampun gadahi raos kados mekaten. Melawanai panjenengan boten remen kaliyan anggir Setijo menika dipun emotaken. Saruna tutur pangandika ingkang sae, boten caranipun kados mekaten menika ora samulang karo wong gerang. Oh iya. Wosé kowe manut perkara iki. Ngestakaken dawuh. Yen pancen iki kusamba dadi dak-dakaning pasulayan dadi bribek-bribek peperangan. Setyaki wonten dawuh kowe senopati Ndarawati, jaganan adeking negara Ndarawati. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Mbok apa perkarane? Mbok apa sebabe? Aja nyawang sombo. Ning jejegno adeku caraning praja Ndarawati. Nek wong Traju Trisna wani gawe keker negara Ndarawati, kudu dadamu sing dadi ajange. Ngestakaken dawuh. Udawa ya ngono. Aduh. Kulo tumut-tumut sih, kudu melu-melu kowe mati. Oh iya, wis tak kendhau. Menawi tiyang Traju Trisna badhe damel risak negari Ndarawati, ajangipun alun-alun. Mengsaipun para senopati, mbok ora caturan. Oh iya, sampun. Nunggu tekani sombo, aku iki bakal ndombani karo anakku lanang, ojo nganti gelo atine sombo. Yen to nganti gelo atine sombo terus golek dalaning pati sapa sing kelangan. Yai Prabu Ndarawati melu kelangan, aku melu kelangan. Kowe yo kelangan. Inggih, mongko kuwi digadang-gadang bakal nyambung sejarah Ratu Ndarawati. Dur nggih, metu jowo sejagi. Sawi, kula diraken ora buya. Tan kali itu yang mapan wonten telengi negari Ndarawati. Neno gandok awuso, ingin lu mampah tuin lu macar. Katinggal girang penggali pun lenggi Raden Sombo, yo Raden Kusumo kilaku.
sanggyaning Prawadya Bala. Mandekata lawan pindi pasor tambur miyang suling pepanden dalutak. Ong pasor tambur miyang suling pepanden dalutak. Ong mana ya jagat Dewa Batu ya jagat Pangestu Ngolo. Kakang Mbok, aja gelo, rasamu aja sedih. Delong kasamba penamteng ana ing gedhong gedah ing mapanane negara ing Traju Trisna. Apa ing dadi sarana nggonku bakal bisa mecah gedhong gedah. Ing wis diwenehi daya kekuatan dening Kakang Bomo dina samangka bakal kasembadan. Sak pecahing gedhong gedah, Kakang Mbok bakal ketemu karo aku. Kakang Mbok wis ora iso sinuyudan maneh. Rasa kapang jroning ateku. Enyang persasat wis ndrebolo sak gunung gedene Kakang Mbok. Aku enyang prapta. Aja sedih rasamu Kakang Mbok Agnyonawati. Kumulong mangrempak ing wadya makiri rero nanggono magawe gelari ro wang-wang. Ong wang-wang ong Kakang Mbok hak nyunwati. Apa Kakang Mbok mireng nglawan aku? Raden Samba. Kepiye munggo kabare Raden dene? Raden nggone bakal mbudidaya. Upaya senjata cakra lan Kiai Nenggala nggone bakal bisa kanggo mecah gedhong gedah. Ingeng wis pinaringan daya kekuatan dening Sinuwun Prabu Setija Bhoma Narakasura. Kakang Mbok, aja kuwatir rasamu. Aja bingung pikirmu dina samengko Kakang Mbok bakal ketemu karo aku Samba. Tobat, tobat kaya ngapa bungae ngatiku Raden Samba. Dene dina samengko Gusti ngijabahi sarta menehi kekuatan nglawan Raden Samba ngene bakal bisa mbedah wujuding gedhong gedah iki. Mula ora usah dadak sangga rungki Raden tumuli gedhong iki. Pecahan lan Raden nglawan aku bisa sak pejagung Raden. Niatku ora mung sak pejagung nanging ya nambani rasa kangenku. Rasa kangenku marang Kakang Mbok Nyonowati. Aku kelingan nalika Kakang Mbak Nyonowati didhawuhake dening kadangku Kakang Setija Bhoma Narakasura. Ing nalika semono ana adicara sungkeman, lha kok sing disungkemi Kakang Mbok dudu garwamu Kakang Bhoma. Nanging nalika semono kowe sungkem kalawan Samba. Malah teratapan atiku duk nalika semono jebul kuwi kinarya pratandha. Yen to sejatine Kakang Mbak Nyonowati kuwi wis nyimpen rasa tresna kalawan Samba Wisnu Brata. Raden Samba mengko perkara nggone bakal nglairake pangunek-unek luwe becik lamun to gedhong gedah iki wis mbok buka sarta wis mbok pecah nganggo daya kekuatan ning senjata cakra lan Nenggala mara gage enggal bisa sak pejagung Raden. Yen to pancen kaya mengkono padha karo rasaku uga adreng kaslak lan kepengin
sakno tole ngrasaku pinanggih lawan geganti lan ing atiku. Ngasokake rasa tresnaku marang Kakang Mbok Agnyanawati. Ya. Muga-muga bener apa kang dadi ngendikane Kakang Mbok Agnyanawati. Gedhong gedha iki mung bisa dibuka srana kekuwataning senjata cakur lan Kyai Nenggala. Tak percaya nganggo pusaka wong tuaku sakloron muga-muga bisa kasembadan penjangkaku lan kekarepaning Kakang Mbok Agnyanawati. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi sumimeng teleng ing kalbu pambukaning warana eling-eling pusaka panggraitane tan prabida kaya menungso barandene mangke kaya wis weruh marang kodrat lakuning Sang Wisnu Brata ya Sang Sumbu. Mila kinarya ambedhah wujuding gedhong gedhah ing kinarya pakunjaranipun Sang Agnyanawati. Kinoprokaken wani dening Raden Wisnu Brata ya Sang Kusuma kilat moko. Satemah pecah punang gedhong gedhah ambyar dadi sewalang-walang. Ewa dene kalaning jagat galaning para dewa. Pusaka kekalih bali marang Nata Ndrawati tuwe Nata Mandura kaget nggih Sang Samba Wisnu Brata. Iki dudu tangis sedih nanging tangis ingkang kebak ing kabagyan mung kowe wis kelakon sak pejagung karo sampeyan Raden Kakang Mbok. Aku semono uga ya senadyan tansah gawang-gawang ana ing padoning netra gumana musik ana ing atiku nggone pun Kakang karo Kakang Mbok kuwi padha-padha nglakoni tresna mongko tresna ingkang tak lakoni karo Kakang Mbok Agnyanawati kuwi nerak pacak nerajang perbatang tegese aku ngrusuhi karo garwane kadang kutuwa nanging kaya ngendikaning para sepuh yen to tresna kuwi pancen wuta. Tresna kuwi uruping jiwa ingkang suci. Tresna kuwi ora iso dipenging, tresna kuwi ora iso diduwa. Tresna ingkang wiwit Kakang Mbok ngaturake sungkem kelawan Samba. Nalika semana mung dak peto ana telinging ati nanging jebul, saya suwe saya ngrembaka, saya suwe saya gedhe. Nanti wis ora kuat ngampah marang rasa kapang, rasa kangen. Mekasan aku nekat nganti wani tekan traju tresno angewat kelawan garwane Kakang Bomo. Wis. Ora usah dadak disebut. Asmaning Prabu Bomo Narakasura anane ning kene ming Samba karo Agnyanawati Kakang Mbok. Mestine ora usah nyebut Kakang Mbok ingkang kudu duweni tata krama jejering wanita Raden Samba
samangke sampun katingal bilih keplok mboten asta setunggal nanging asta kalih menawi wonten suka lilaning penggali monggo kula kanthi manjing wonten ing patenggan supados sampun mboten wonten abdi ingkang prisa Raden. Bareng Kakang Mbok Hagnyonowati sepisan malih sampun mawi tembung Kakang Mbok Hagnyonowati ngaten kemawon. Iya Hagnyonowati. Bareng sira matur ingkang kaya mengkono kaya lumaku ing wanci ketiga ngerak angagak-agak. Monggo ora ana tetes sing ngembun. Dumadakan aku roh wujuding blumbang ingkang kimplah-kimplah banyune tumuli. Kumudu angokop marang toya wening mapan oning balumbang mau yang topan cerwis nuju prono kelawan penggaling siro yayak Nyonowati. Ayo wis ora ana sangga runggi meneh, wis ora ana rasa tido walang ati jroning ati. Nggak derekake manjing patunggun menapa ing dados kersa paduka badhe kula ladosi sak tatanipun kula ngladosi dhateng jejantunganing ati Raden. Oh.
Purmambat Wetyan Wes semukang mawor raras nuwun pangapunten Raden teko panjenengan sajak kuwato sak lebeting penggalih mboten jenak anggenipun lumampah sareng lawan kang rayipun Hadnyanawati. Walah kok ora kaya adat sabene kok atiku kok tratapan yo Hadnyanawati. Tratapan kados pundi? Lah ya wong pendak-pendak sira yayi ketemu karo aku iki mesti ning jaba. Ning iki mapan ana ning negara Traju Tresna. Mula pendak-pendak ana swara iki aku terus maksir. Pendak-pendak ning swara iki atiku mak tratap, mengko gek-gek ning Wadyabala Traju Tresna ingkang weruh kelawan kahananku ingkang kaya mengkene iki mula Blaka Suta atiku ora jenak, atiku ora tentrem. Kersanipun kados pundi? Lah ana kene iki ditanting kekuwataning sombo. Yen pancen aku kuwi gedhe rasa tresnaku ya nadyan ora jenak, ora ayem, ora kepenak nggonku nglakoni ning kudu tak kepenak, kepenake mergo yen upama aku ninggal Taman Traju Tresna iki mestine bakal ora ketemu kelawan sira yayi. Inggih. Iya wis ben. Wis ben, wis ditekati wae. Upama ana sing weruh mesine mengko ana cara dioyak terus dicekel. Mengko tak oyake, tak cekele, tak paringane brana picis supaya nggo bingkem cangkeme. Aja nganti kandha karo sapa-sapa. Menika ugi langkung prayogi. Nanging menawi langkung tentrem, kula sampun matur menawi monggo manjing wonten telenging matenggan wonten ing papan pesarean. Menika langkung sekeca Raden. Tegese piye kuwi? Mapan wonten ing patenggan wonten ing papan pasarean lajeng korinipun mangke dipun nep utawi dipun tutup badhe boten wonten ingkang mriksa. Kusik to. Yen ana wong loro wedok karo lanang ning nggon sing ora weruh wong kuwi jarine mbebayani. Mengko bakal ana iblis ingkang bakal bisiki ngaro atiku ning pancen yo iblis kuwi tak suwun supaya ndang teko. Omeng arep ngono iki kok dadak klewo-klewo. Tur inggih nyatanipun kula sampun ngaturaken menapa ingkang sampun kula raosaken. Kula menika mboten gadahi tresna sekedhik kemawon kalian Prabu Setijo. Sedaya katresnan kula menika kasok wonten Raden Samba Mila. Samangke menawi sampun mapan wonten ing patenggan panjenengan badhe menapa kemawon. Kula namung tansah nglanggati tuwin ngladosi kepareng paduka Raden. Ing Tumyang gumuruh saranggyaning para Wadyabala. Mandeka dolawan bindi bosor tambur miyang suling pepanden daludak. Wis suwe. Wis suwe nggonku ngrasake rasa kapang, rasa kangen. Jroning kangen yen ketemu karo gegantilaning ati kuwi ning diajab pancen mung kudu kepengin nindakake karonse tegese campuring priya lan wanita. Hadnyanawati. Mumpung iki wektune isih ana kalodhangan ingkang mirunggan sarta iso digunakake. Ayo to. Tentrena rasaning sombo buktekno katresnanmu supaya kangenku iki sirna saka jroning ati wekasan ora mbanda marang uripe Samba Wisnubrata. Monggo Raden menapa sakersa paduka badhe kula ladosi Raden Samalana. Thank you.
Lha suwe gonku milang miling ngono ing telenging taman negara ing Traju Tresna mergo aku mambu gandaning menungso. Ora. Bejo temen uripe Ami Sundha. Teko aku weruh kanan ingkang kaya mengkene. Ora. Putri Traju Tresna. Brameswari ingkang ora iso dadi patuladan. Ingkang ora iso dadi panutaning para wanita sak negara Traju Tresna lha kok dadi laku bedang ora bangling. Kadange taruna sinuwun Prabu Setija Bhuma Narakasura Raden Samba ingkang wani angewat garwa Brameswari Traju Tresna. Oh dadi atur ngersaning Prabu Setija. Sumbar lindu bumi lindu bumi kunjing kumaludo kuntur ketup lumimbak penyukang kumambang jagat pasisan ingu botol wayah tul jagat paman pandat nyono wonten dawuh nggih sawetara sowan padha kanthi harjo sak praptaniro paman dan sapi nayu maning gawi dadane ring sambi kolo gen adipati yaya griwa prayogakno nuningge sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang abdi pun yaya griwa maudoro prayogakno iya sinuwun sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantoro paman wonten dawuh wis sawetara goning sun mapanake ya kuwi Yayi Hak Nyonowati mapan ana ing gedhong gedah mergo temeka tak wayani mangsa kala dina iki nggonku mangun bebrayan kelawan Yayi Hak Nyonowati teka durung ngantuk jati ning pemarem sarta durung ngantuk sak tataning wong lanang ingkang diladeni dening wong wadon inggih nanging saka gedhene rasa tresnaku marang Yayi Hak Nyonowati aja nganti
Yai Hak Nyonowati Sarto aja nganti ana wong kang ngerti marang lelakon ing Setijo. Mula tumeli tak mapanake ana ing gedhong gedhah ing ora bisa dibuka dening sapa wae kejaba munarindring Traju Trisna Prabu Setijo Bumonoro Kasuro. Lan nalika semono aku usnate sak pejagong kelawan Yai Hak Nyonowati. Dheweke tak tari apa to sababe lan panyuwune apa supaya gelem meladi kelawan Setijo. Nalika semono Yai Hak Nyonowati matur kelawan panjenengan ingsun kaya ngapa kagete ngrasaku. Bareng Yai Hak Nyonowati matur yen to dheweke kepengin digaweke wujuding margogung saka Traju Trisna nganti tekan Dorowati mongko tanpa menggo. Nuwun sewu. Menawi namung wujudipun margogung kemawon, kekilapan menapa saha kekirangan menapa Gusti kula anak Prabu Setijo. Kula kinten boten badhe nelasaken bondo probya negari ing Traju Trisna paman wonten dawuh yen bab perkara bondo ora bakal tak itung. Nanging margogung ingkang nganjuk ana ing negara Ndorowati mongko lempeng tanpa minggo kuwi ratas astana Gadamadana. Mongko astana Gadamadana kuwi papan pesareaning darah Mandura yen to nganti tak terjang kaya ngapa dukane Kanjeng Rama lan kaya ngapa dukane Kanjeng Wuh Prabu Mandura. Mula perkara iki wajib ndak pitung, wajib ndak gelar, ndak gulung lan wajib dadi pirembugan antaraning para pinisepuh negara ing Traju Trisna. Aja nganti seluruh dalan sing kleru apa sing tak tindakake mundak dadi goro-goro ning jagat jagat Traju Trisna lan jagat Dorowati paman pancat ngono. Piak, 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 piak. Nuwun sewu. Kami Sunda inggih kula ingkang sowan jinuwun. Gawe kagetan poti nimbaran kowe sowan. Ana wigati apa? Muga ndadosna ing kawuningan sewu-sewu kalepatanipun ing abdipun Kami Sunda diagung pangaksami. Menawi atur kula ingkang sakmangke adamel kejut penggali paduka. Lho. Gawe kaget penggaling sun ana wigati apa? Nalika semanten kula nedeng miling-miling angrondani negaring Traju Trisna. Lampahipun ing abdipun Kami Sunda dumugi wonten ing Taman Negari ing Traju Trisna papan gedhong gedhah. Papanipun Gusti Ayu Hak Nyonowati ingkang garwa. Kagiyat raos ing manah kula jebul wujuding gedhong gedhah sampun boten wonten. Nalika semanten tumuli kula wantun-wantunaken mlebet wonten ing taman niti priksa kawontenanipun taman. Mugi andadosna ing kawuningan. Nalika kula jumugi wonten ing taman jebul nuwun sewu. Nuwun sewu nggir. Bilih ingkang garwa Dewi Agnyanawati sampun runtung-runtung rentengan kalian satunggiling priya. Maudara wonten timbalan ing adau. Apa pancen kepara nyata sing mbok tingali mau? Iye, mboten kelentu. Menawi ngantos kelentu duk jonggo kula ingkang kinarya lintu. Kami Sunda mbok menawa pancen ana abdi dalem priya ingkang nderekake marang tindaking Ratu Gustimu yaiku Yai Dewi Hak Nyonowati. Waduh, nyuwun pangapunten. Menawi abdi kula menika kathah ingkang tepang jer kula sampun dangu suwita wonten negaring Traju Trisna. Menawi kula nyebat asma menapa paduka mboten kejoting penggalih sapa? Sapa misundha? Sapa sing wani bareng karo garwaku? Monggo papan ingkang dituju menika patenggan ingkang menika pesareanipun ingkang garwa. Lho. Pesareaning garwaku kok dadi renteng-renteng karo wong lanang. Sopo sebutno? Inggih, nyuwun pangapunten. Sareng kula tingali nyuwun pangapunten lho sinuwun. Mboten pangling inggih menika ingkang rayi pun Raden Samba. Samba inggih. Wah, parang. Wah. Tetap duko yayasinipe
Netra kocak ngundaran dirhidup nyomangolon Joko wadhanani rombaranang. Nyuwun pangapunten sinuwun sedaya kula aturaken menika jumbuh kalian ingkang kula sumerepi. Wah lha dalah. Mboten inten babar pisan bilih ingkang rayi Raden Samba Watun angidak-idak dateng kanalindran paduka. Wantun ngorek-orek dateng pasuryanipun kadang sepuh ingkang mboten badhe ical salaminipun gesang. Menapa inggih paduka tasih badhe paring pangapunten dateng ingkang rayi anginipun sampun wantun angewat dateng garwa paduka. Ingkang sampun wantun ngregeti dateng saliranipun ingkang garwa. Samba! Di kerujukan waduh Regiono Pati kados pundi malah sajaipun sampeyan Regiono Pati teko damel muruk penggalipun Prabu Stijo Bumonoro Kasuro yos ben pancen tak jarak ne orang ono ndak ora ono pancatan gunku bakal gawi geger antaraning Traju Trisno karundoro wadi ayo podo didelok babaring lakon Misundo monggo podayaken Gusti Pati. Babar pisan lha kok dadi tekan semono gedhoamu. Gunmu wis wani ngorek-orek marang pasuryaning kadang tuwa kowe ngidak-idak malah ning kalalindranku. Lha kok dadi kowe muta tuli yen kuwi mbakyumu dhewe, Samba. Samba. Kowe tegel karo kadangmu tuwa, Samba, adikku cah bagus. Kowe aja mlayu, Samba, ayo. Temonono kakangmu yen pancen kowe lanang tenan, Samba. Timbalan ingkang adawu. Apa ya tenang saksuwene kowe iki dadi garwaning Kakang Stijo, kowe urung tau didumuk karo kadangku tuwa. Sepisan kemawon dereng. Tenang, inggih saestu. Ateges aku sing pisanan to ora ngono to kowe. Saking agem yang raos tresna lan panjenengan anggen kula njagi menika ngibaratipun kados sampun mboten kirang-kirang sepados sak mangke kula menika sampun ngantos dipun jamah dening Kakang Stijo Bomo Narakasura. Jagat Dewa Bathara. Lah iki nang kene iki bukti kasetyanmu marang aku.
Neng kene iki bukti kasetyanmu marang aku. Ing atase kowe kuwi digarwa dening Ratu Gong Binathara. Lah kok dadi nggonmu nyekeli tresna nganti kencenge ora jamak kelawan sombo piye kowe. Mula tak imbangi kasetyaning tresnamu kanthi cara nggonku wani ngewak sarta nggonku wani anggebang lawan garwane kakangku dhewe. Iki pitukane ora enteng lho ngono wae pitukane ora enteng. Yen nganti kakangku iki ngemengko ngerti Kakang Prabu Stija kuwi engko pirsa. Saora-orane mesti nyawaku sing ditotohke. Nyawaku sing ditotohke. Hak ngono wae. Hak ngono wae. Sapa? Suwantenipun Koko Prabu Stija mati. Aku mati aku. Aku mati iki aja sembrono iki. Nek nganti Kakang Stija tekan kene iki aku mati tenan. Yen mati aku delikno. Mbok inggih sampun dipun adepi kemawon to Raden. Badhe mlampah wonten pundi malih badhe menggok wonten pundi malih. Nek pancen panjenengan ki tresna lair batin karo Acanawati yo nek tenanan yo ditotohi nyawa yo dilakoni. Nek sampeyan ngantos dipun pejahi dening Kakang Stija kula mboten badhe kantun. Kula nderek pejah bela pejah badhe nganyut tuwuh. Perkara nggon lalu kuwi gampang ning lisen iki lho. Lisen iki lha kakek kakangku. Aku tak ndelik sedhi lho. Sampun menawi panjenengan menika badhe singidan ateges Raden Samba menika mboten lahir batin. Ateges Raden Samba menika mboten tresna kaliyan kula. Beda menapa panjenengan dumugi mriki ngebut dikatresnani nyatane sampeyan jireh getih wedi mati. Hak nyono wati. Hak nyono wati ora tau buka korine keparat kowe. Sesumbar lindo buming lindo bumi kunjing kumalu dukundur katup ong ong lumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ong kung aturaken bekti kunjuk sinuwun. Kok ora Bu, kula ngaturaken bekti kula kunjuk kok ora Bu. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngur. Wah. Waduh. Lah kok dadi abote kaya ngene lakon ting tak tandhak. Jebul kon ora laladi karo aku. Sak nyatane pancen kowe mendem rasa tresna karo wong liya. Nyolo ati. Nyorowati kebangetan nggonmu ngorek-orek karo pasuryaning Ratu Traju Tresno. Kebangetan nggonmu ngorak-arik karo atiku. Kowe wengis hak Nyorowati. Kowe kejem karo bojomu dhewe hak Nyorowati. Kok ora Bu. Sampeyan kalepatan kula diagung pangaksami kok ora Bu. Mulai badhe mejahi. Tuwan badhe ndawaken pidana sampun ngan Kakang Mbok Acanawati ing pranyata Kakang Mbok menika mboten klintu. Nanging ingkang rayipun sombo ingkang klintu. Adikku di. Adikku wong bagus. Adikku sombo. Kowe tak tresnani lahir batin.
Nadyan Setija wis ngerti sejatine aku iki putra pupon saka Nata Indrawati nanging gedene tresnaku karo Kanjeng Rama. Nganti kowe ingkang pinutrakake dening Sinuwun Darawati wae tak aku adi tenan. Lah kok dadi kaya ngono lakonmu? Lah kok dadi kowe memek matamu sapa? Kowe picak. Kowe bagus ning matamu ora weruh. Kuwi Mbak Yumu. Kuwi Mbak Yumu. Apa jagat iki mung sagodhong kilor? Donya iki akeh wong wadon sing ayu, akeh wong wadon sing pantes minangka dadi jatuh kramamu. Lha kok dadi kowe tegel ora arek jagating Setija. Iye. Kula nandhang kalmaten kok Prabu. Mila dosa menapa ing badhe kula sandhang, kula mboten badhe selak. Kula mboten badhe selak. Ya lumrah. Ya lumrah. Kowe keluputan tumrap negara Trajo Tresna ora ana hukum sing pantes tok sandhang coba mung tak hukum gantung kowe tak pateni. Ning apa ya rampung? Apa ya rampung? Yen kowe tak pateni, Kanjeng Rama mireng. Mesthi aku didukani dening Kanjeng Rama, gedene aku bakal dihukum dening Kanjeng Rama. Sombo, piye? Piye carane kudu nengahi lelakon iki? Kula sampun ngakeni kalepatan sinuwun kula ingkang nglepak sinuwun sampun ngantos Raden Sombo ingkang dipun pejahi upami kula kapatrapana pidana ingkang pantes namung kejawi amung dipun hukum gantung kula ugi nderek pejah Hanginopati wonten dawuh kowe menengo cangkemmu menengo matur akeh-akeh ora ana gunane kowe mbela karo awakmu. Kowe mbela karo awakmu kanthi dasar katresnan. Katresnan karo adimu. Ya si Sombo ya adiku iki. Wis ora ana gunane, menengo. Inggih. Iki sing ditantingmu. Atine Setija Bumana Rakasura piye nggonku kudu ngadepi marang lelakon iki? Yen aku nggunakake tata hukum pernatan hukum adil negara ing Trajo Tresna, adikku mesti bakal nampa pahukuman ing sakurmat. Ning apa ya lakon iku bakal rampung yen to Sombo wis tak hukum gedene hukum pati. Mula aku kudu iso nengahi lakon iki ing sak trajo, sak bobot, ing sak timbang. Aja nganti abot sisih. Sombo. Wonten dawuh. Abdi Nurwati. Kula wonten dawuh. Ku tak takoni wong loro. Inggih. Kowe seneng karo Mbak Yumu? Inggih. Inggih. Ayo wangsulan. Inggih. Ayo wangsulan. Inggih, tresna wae Prabu. Lahir batin. Lahir batos. Suwi nggonmu tresna. Sampun dangu. Hanggono wati. Wonten dawuh. Kowe tresna karo Sombo? Menawi mboten tresna, kula mboten nglampahi sak tataning tiyang jejodhoan. Ku rasa to critake. Bar nyebit-nyebit rasaku meneh ya. Inggih. Sing tak takoki mung perkara tresna. Inggih. Inggih, tresna lahir batin, lahir batos. Upama Sombo tak patrapi paukuman, kula kedah manjing. Ugi dipun patrapi paukuman, yen Sombo tak pateni, kula badhe nglampus diri pados margi ning pejah. Sombo, wonten dawuh bali yo. Baliyo ning Darawati. Inggih. Baliyo ning Darawati, kowe nyuwun pangestu karo wong tuamu, Kanjeng Rama Prabu Darawati. Matura yen kowe seneng karo Hagnyanawati. Kok Prabu? Wis to, ora usah nangis. Inggih. Yen Kanjeng Rama mengestu niku kowe dhaup karo Hagnyanawati sing ragati Sombo utawa kowe karo Hagnyanawati sing ragati Setija. Sombo dhaup karo Hagnyanawati sing ragati kadangmu tuwa ing Trajo Tresna. Aku sing ragati, aku sing dhaupke, aku sing dadi seksine. Iki gedhe atine kadangmu ing Trajo Tresna. Nyuwun pamit. Ndang lunga. Inggih. Sinuwun kula kados pundi? Trajo Tresna mbutuhke wong wadon kaya kowe. Melu karo calon bojomu. Inggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit, Kang Prabu. Wis bali ya cah bagus. Bali ya. Mundak selak ganti rasaku marang kowe mengko malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi
Lagu dados mekaten anggen paduka nengahi perkawis menika. Paman Pancat mun armatur apa? Apa kurang adil? Apa kurang bener? Gunku nglakoni lakon sing kaya mangkene mau. Inggih, adil lan bener, tur bijaksana. Namung nuwun sewu tumrapun tiyang Traju Tresna sami kemawon sampun dipun ciprati rahletu kaliyan ingkang rayipun Samba. Dewi Agnyanawati menika prameswari dados patuladanipun para kawula sak negari Traju Tresna kok lampah bidang mongko kaliyan rayi piyambak. Lampah sedeng kaliyan ingkang rayi piyambak. Kula nyuwun pangapunten. Pasuryanipun paduka anak Prabu Stijo menika sampun dipun idiak-idiak dening Raden Samba. Makutha negari ing Traju Tresna ing paduka agem menika sampun kecipratan letuh, kecipratan reget saking pakartinipun ingkang garwa Dewi Agnyanawati. Menawi jagat menika kathah priyantun kakung ingkang pambekipun kados Prabu Stijo, tartemtu kathah ingkang sami alampah bidang kakata ingkang sami alampah sedeng dhateng priya sanes. Amargi garwanipun utawi guru lakinipun boten tumindak menapa-menapa. Lha nuwun sewu, Paman, wonten dawuh. Kowe arep guneman apa wae sakarmu? Ning pancen iki ingkang tak temtokake kanggo lakoni si Samba lawan Hanyalawati. Aku ora apa-apa, aku ikhlas. Kalau mongso Stijo bisa golek bojo ingkang luwih ayu tinimbang Hanyalawati wis ben. Nek pancen adiku tresno men dilakoni. Nek pancen adiku seneng men dilakoni. Lha nuwun sewu, garwa menika sigaraning nyawa. Menapa inggih panjenengan badhe ngiklasaken ingkang garwa dipun gandeng dening Raden Samba? Nuwun sewu. Dipun rangkul dening Raden Samba tuwin nuwun sewu tutukipun ingkang abang kados mekaten dipun cecep dening Raden Samba. Ora saking guna meneng. Inggih. Nggih. Ngestakaken dawuh. Misundha wonten dawuh. Mrene yo. Nggih, ngestakaken dawuh sinuwun. Durawati inggih nawala iki aturna marang Kanjeng Rama Prabu Durawati. Oh inggih ngestaken isining nawala kuwi tak jarwani lamun isining nawala mung kepengin bareng sak lakumu suwane adiku Samba lan Hanyalawati ndak suwun suwan ana ing negari Traju Tresna sendika ngestaken dawuh aja nganti mbok kapak-kapake adiku Samba lan garwaku Hanyalawati. Cukup nawala iki aturna marang Kanjeng Rama Prabu. Yen Kanjeng Rama Prabu wis nyurasa isining tulis sajroning nawala, kowe bakal ngerti apa karepe Stijo. Lho iki ngestaken dawuh. Mangkat dina iki misundhuk. Nyuwun pamit tambahi petuk. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dawuh Gusti Patih layang mau ndi? Lho. Badhe menapa wis ta? Kaya ngapa? Inggih. Bukaan lan surasanen. Nuwun pangapunten kula mboten wantun yen ana dukane aku sing nyandhang, aku sing bakal nampa dosane. Waduh.
dados pundi to menika? Ora sah ngeyel, Kaki. Inggih, ngestakaken dawuh. Ing tansah marpamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winayu ing asepi. Hong piye isine? Suraosipun Sinuwun Setijo anggenipun nyuwun pangapunten dhateng ingkang Rama Sinuwun Darawati. Krana sampun dukani dening kalian Raden Sombo lan Dewi Agnyanawati lan Sinuwun Traju Trisno sampun ngikhlasaken. Dewi Agnyanawati ginarwa dening Raden Sombo malah sak mangke upacara dhaupipun dipun suwun wonten garing Traju Trisno. Dimun wonten sak ngandhap piyambak kula kedah lampah sareng kalian Raden Sombo lan Dewi Agnyanawati sowan dhateng negari Traju Trisno. Badhe dipun kepiyakaken dhaupeng pinanganten. Misudo, wonten dhawuh. Kowe Nayaka, kowe punggawa Traju Trisno, saiki aku tak takon karo kowe, ana lakon kaya mengkene kuwi melu isin apa ora? Inggih. Wangsulan, inggih sejatosipun lingsem. Krono Prameswari kok tumindakipun kados mekaten dudu perkara Prameswari sing tumindak kaya ngono. Yen Gustimu Dewi Agnyanawati tumindake ora pati salah ning sing picek mripate, ora nyawang karo kahanan, ora weruh karo kadhange tuwa Raden Sombo, menungso kaya ngono. Kaya ngono kok putrane Sinuwun Darawati titis Sang Hyang Bathara Wisnu, Wisnune ngendi aku tak takon. Apa ora tumurun lan ora dinehi panggulawentah sing becik karo bapakne anak ratu Gong Binatara kok tekone sak isoring delamaan kelakuane jijiki wani ngewat karo bojone dulure tuwa. Wah, pancene iblis tenan. Kula kok suwe-suwe melu mangkel yen pancen rasamu mangkel karo Raden Sombo. Nggonmu ngirit Raden Sombo karo Dewi Agnyanawati. Yen bisa mbok piloro ning dalan aja nganti dheweke wutuh tekan Raju Trisno menawi wonten dukanipun Prabu Setijo aku sing bakal nanggung. Ha nggih Setika ngestaken dawuh Gusti Patih. Rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing gung lirwuwu sing pinih dipanca ing Raden Sombo ami Sundapa panjen sengaja tak ndek lakumu ning tengahing alas mergo bareng tak rasak-rasake kowe menungso sing ora ngakoni karo dosamu. Menungso sing ora ngakoni kalau keluputanmu. Kowe wis luput, kowe wis salah ning isih gleleng pacakmu gembilo sirahmu. Kowe wis ngorak-arik raine sedulurmu tuwa. Kowe ngidak-idak derajat lan martabate wong Traju Trisno. Ning rumangsaku ora ngrasake luput babar blas. Kowe grayang bojone sedulurmu, bojone kadangmu. Ning kowe isih klecam-klecem sajak seneng atimu. Wah, adalah menungso apa? Ayo aku sing midono
pelabaton lirikin sanging risang mawe gandrung ora liduk ujaring wong daplok wong traju tresno wong lamis ora jumbo karo ngendikane nalika nawala disuroso dening Kanjeng Rama Ndarawati Ami Sundha kowe wujuding nayaka sing nglungku ngasarta ngungkuli marang wasesaning Nalendra panguwasamu rumangsamu kaya ngembari marang panguwasaning Nalendra Traju Tresna durung karuan tekaku ning negara Traju Tresna bakal entuk paukuman saka Sinuwun Setija nanging kowe snebakake paukuman karo calon garwaku Raden Samba cukup ora sandhatak kowe ngecomang deleming ora sandhatak kowe ngomongke babakan kautaman lan bebener ora usah kowe ngrembug perkara aku kuwi duwe panguwasa apa ora ning aku wong Traju Tresna aku melu rumangsa isin duwe sesembahan wujuding Prameswari sing lobok kembene kendho tapi seneng lelemeran karo wong lanang liya wong wadon kaya Hak Nyonowati ora pantes sikile ngidak jlambrah ndatul ya negara ing Traju Tresna wasien Prabu Stijo ora menehi paukuman karo Raden Samba aku sing bakal menehi paukuman karo kowe sang mati Sumbu anakku lanang ya gini paman nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng paman kowe tiba saka Dirgantara ora pangling bareng karo garwa ing Traju Tresna Dewi Hak Nyonowati nggih menawi kula cariyosaken mangke tumuli badhe panjang lampahanipun nalika semanten pancen kula wonten ing dhateng pun Kakang Mbah Nyonowati kula kalian pun Dewi Hak Nyonowati menika sampun sami-sami tresnanipun tumuli kula nyuwun pangestu kan Kanjeng Rama nalika semanten Kanjeng Rama meh kemawon maringi pangestu dhateng kula dumadakan sowanipun utusan saking garing Traju Tresna api-api badhe ndhaupaken ingkang putra pun Samba Kakang Stijo badhe ndhaupaken kula tumuli kula dipun nirep sowan dhateng garing Traju Tresna nanging dumugi ing margi kula dipun pula soro dening wadyabala Traju Tresna ing nami pun Ami Sundha paman kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng ayo aja mlayu kowe Raden Samba langit kelap-lapaton lir kencang ing risang mawe gandrung ing apa kepara iki ing arep Ami Sundha ya Raden Janaka wis wanuh karo aku wong sak jagat padha ngerti karo citrane Raden Janaka ora usah dadak sampeyan ngingetake Raden Samba karo Dewi Hak Nyonowati yen Nalendra Traju Tresna ora menehi paukuman aku nayakaning Traju Tresna Digya Ami Sundha ingkang bakal menehi paukuman karo Raden Samba lan Dewi Hak Nyonowati mula Kang Sangga kuwi kaya aja pisan-pisan ndelikake Dewi Hak Nyonowati lan Raden Samba ndi menungsane tak jaluk Ami Sundha Sundha aku kuwi satriya piranganing Pandhawa panengahing Pandhawa Raden Janaka ing atase kowe mung derajating nayaka teko Malang Kadhak apa kaya ngono kuwi tembunge wong kang kepengin njaluk apa kaya ngono kuwi tembunge wong kang kepengin njaluk tulung karawan Janaka di
dene kowe nyuwun tulung kelawan aku mbok kon menehake Raden Sombo. Yo, mengko bakal tak wenehi. Sarta bakal tak pasrahke marang Ngami Sunda. Nanging aja kaya ngono cak-cakamu mundak ngregeti marang asmaning anak Gusti Jabu Manara Kasura, Ami Sunda. Nyuwun pangapunten ngantos kula supe dhateng Purwodursina krana kebrananging raos ingkang saking menika monggo Raden Latri maringaken Raden Sombo lan Dewi Agnyanawati badhe kula boyong wonten negaring Traju Tresna kula lekseni bilih paduka menika satri ingkang luhuring budi Raden kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan nyo tanpa nono Ami Sunda. Langit kelap-kelapaton lerkin sanging risang mawe gandrung prasasta ing kenteni sileming pawuh gabus kemambanging Sira Kresna. Lha kok dadi aku utusan karo Ami Sunda ndak atur-atur nawala kan Kanjeng Rama teko dina iki ora katon sowane Ami Sunda. Nggir kula atur sronta sawetawis sampun kesoso. Ih sinuwun. Kula atur sronta sawetawis sampun ngantos kesesa supaya inggal rampung perkarane Sombo lan Hanyalawati apa dene Stijo. Aja nganti kedowo-dowo. Aku wis ikhlas lahir batin. Nggonku bakal ndhaupake adiku lanang kelawan cak. Garwaku ya kuwi Hanyalawati pancen loro-lorone padha tresnane. Paman Pancatnyono. Aduh sinuwun kedewasan ana. Aduh sinuwun. Ami Sunda wonten dawuh. Lha kok tadi lereh-lereh getih saka talinganmu. Waduh sinuwun nyuwun pangapunten. Nalika semanten kula sampun kasembadan inggih menika mboyong Raden Sombo lan Dewi Agnyanawati nanging wonten margiipun bigal dening Raden Janaka. Anginipun badhe milujengaken Raden Sombo lan Dewi Agnyanawati. Kula suwun kanthi sae-sae malah Raden Janaka ingkang merung kuping kula talingan kula bedhot kados mekaten. Wonten sabdanipun Raden Janaka ayo diajangi jembar ratu ing Traju Tresna. Rupak wani jembar wani padhangane wani petengane apa meneh iblis karepe dhewe. Paman, lha kok kowe melu-melu perkara iki Paman Arjuna? Sisan gawe aku laru mongso luput diwarai dicacat awakku karo Raden Janaka ben kriwikan dadi krojokan keguyon dadi tangisan.
kula ingkang sowan paman. Ya kene. Sajak merbabak pasuryanmu. Kono wigati apa? Sajak yan awung duka nggir atmajaku bocah bagus paman. Nyun mampunten. Mesinipun paman sampun ngantos tumut-tumut perkawis menika. Menika perkawis kula warga antawisipun kula sombolan Yayi Hak Nyonowati. Estunipun manah kula sampun lega, manah kula sampun ikhlas. Menawi sombo, estu-estu remen kalian pun Hak Nyonowati badhe kula dhaupaken. Niat kula utusan kalian pun nami Sunda menika kula wau. Saya tiang boyong dateng pun sombo, kalian pun Hak Nyonowati badhe kula dhaupaken wonten regaing Traju Trisno. Ning kula nuwun sewu. Malah paman yang ngambigal dateng lampai pun nami Sunda. Satemah paman damel kucem. Asmanipun ingkang putra pun Setijo krono panjenengan sampun wantun miloro dateng Nayoko ing Traju Trisno. Ateges paman sampun nyemplung wonten ing lepen. Macem klebus mundur ya bakal klebus bakal tak ajoni legane ngatiku. Nuwun sewu nek paripaksa kula ingkang munjung sampean paman Janoko. Aduh harap mesin aku ora bakal tekan batin nggonku nglakoni perang karo paman Janoko mergo sampean wong tuaku sampean pepundenku nanging srana limpung iki ora dadi jalaran sampean ora eling aja dundang nalindring Traju Trisno ora den Janoko. Terus gile cambut ini mpot porwas dosi no mir semir semar kue nanti mar darahmu kena ngopo Petro mbo kaya ono limpung neng ini aku meruah dua arep karo Ndoro Setijo. Piye to le tak gotonge matur sinuwun Darawati Pak. Nalika semanten mitulung ingkang putra Ndara Samba kali Dewi Agnyanawati terus dumadakan kula ya ora weruh pripun kok sebabe kok lucu-lucu ketemu kali ingkang putra Ndara Setijo pun padu wonten nika Ndara Janaka ngayomi Ndara Samba Ndara Setijo mboten trima terus ngerti-ngerti Ndara Janaka niku pun glecak teng dalan lho kena ngapa Petro mboten ngerti yang ngenten limpung ini mboten nonton lombok ya. Kok ini suwe cangkeme kae. Matur kok sak penake dhewe. Janaka ana limpung. Nggih, kula mboten ngertos pripun kok iso dadi kaya ngono. Lho. Wela dalane ngono sing nam nibani pusaka karo Janaka kuwi Setijo. Sajake ngoten wela dalane. Pasan ini botol wayang perlu jagat ialah dalam lah kok dati tekan semua mesti jo mongko upomo aku kuwi ngerti yang tersombok ini nampo pahukuman soko Setijo aku ikhlas
mergo sombo luput. Aja kok dikunjara, dijur-jur wae. Aku ora apa-apa, aku ora apa-apa mergo pakartine sombo pancen ya wis gawe tatune anak Gusti Jabo Manara Kasura. Aning lah kok wani karo pamane Janaka ora ngerti ya to. Ora ngerti welinge wong atuwane biyen. Stijo, kowe iki pancen wong kendel karo sapa-sapa ora tau wedi. Nanging siji, aku oleh karo kowe aja pisan-pisan kowe wani karo pamanmu Arjuna. Lah kok iki wis ditrajang dening anak Stijo? Ya, yen to pancen mengkono kok Prabu. Nggih. Sampun mboten saged dipun selaki malih. Gojali Suta dados wadala. Dan sageri pun pambengi maling gitu. Nah dan penjenengan gina akan penggaling geng sabar, penggaling geng ikhlas. Nah nyatani pun sambut, pun sebat ini geng romo. Bilih Gojali Suta kelambahan badi menopo malih meniko sampun ngelajeng dumugi wonten ing tengah maju lebus mundur yuk lebus menawi boten dipun antepi tuin boten dipun papai kridani pun sinenggu tiang-tiang traju Trisno menika wong jiring getih wedi mati. Hei Welmuno wong Raden Trisno Adipati Yayah Griwa. Kowe sapa putra Mandura Raden Wisata? Ora nrimak kaya ndi? Yayi Stijo Bumanara Kasura suwani karo wong tuane ora pantes urip ana ing alam padhang. Wah, gigit limpamu. Geget dening Sang Yayah Griwa. Nalika semanten, noyane Baskara titi mangsa kaya wesah yaning mangsa kala. Atmajing Mandura Raden Wisata sirna madaning perang Gojali Suta tugel gulune. Melayu nangis apa? Mun perang dados perang ageng prajurit Raju Trisno mungsu prajurit Darawati mungsu prajurit Mandura iki diwasi Andara piye? Lajeng matur ajeng ora sawedi ingkang putra. Putra sapa? Putra panjenengan. Anakku piye?
Gandara Wisata tugel janggane dicokot Buta Trajutresna iblis lanet utang nyawa nyawa parat. Ait dikandani tenanan kok malah nyamplak. Wah, gayeng iki geger tenan ngatos-atos, Ndara. Ayah Griwo, kowe buta Trajutresna ya? Ya, dasar boro nyoto. Anakku wis soto tekane mati sapa sing materi? Piye, anakku wis soto tekane mati sapa sing materi? Sing madene aku tak geget janggane utang nyawa nyaur nyawa. Kudoro pancat nyono ya kowe sing dadi tuk sumbering perkara lo aku ra melu-melu cangkemmu sing melu. Aduh Raden, aku njaluk urip yo uripo ning Luka boko. Kowe nganti dibelani kaya ngene perang gedhe iki sing dadi tok sumbering perkara kowe. Inggih. Kula nyuwun pangapunten ora mung cukup njaluk ngapura. Wong yen wani tumindak kudu wani nanggung perkarane. Kula kedah menapa? Sing madeg Senopati saka Trajutresna, Kakang Mustijabama Narakasura. Ayo. Kowe kudu wani madeg Senopati. Kowe kudu wani madeg Senopati. Siji. Yen kakangmu ketemu karo kowe mesti luluh hatine. Ora-ora niku iku bakal nampa pidana, mesti didhawuhake karo Hang Nyonowati. Estu napa? Wis to. Nuwun pamit, Rama. Tiba saka ndherekan Wilmono. Lho, waduh mati. Manus maning jajalan pancen wedon jarak perkara karo wong Trajutresna. Sapa wani matene titianku?
panah sing tak sawang iku ora pangling panah adikku Sombo. Sombo lek pancen lanang ayo petukno kakangmu Sombo. Dawuh Mas. Wiwit cilik kowe tak gula wentah. Wiwit aku tepung karo kowe nalika aku diaku wong tuwa dene Kanjeng Rama. Sri Bathara Kresna ing Ndorowati kowe tak anggap kaya adikku dhewe. Kowe tak anggap kaya adikku dhewe, Sob. Ning kena ngapa kowe mentala ngorak-arik karo jagatku? Kenapa kowe mentala ngorak-arik karo aku Sombo? Aku tresno karo kowe. Ning kowe gawe tatuku ing ora bakal ilang selawase urip. Terus aku kudu piye? Aku kudu piye? Aku tak takon karo kowe. Nek upama kowe duwe bojo, bojomu tumuli tak gelandang ning Traju Tresno, rasamu minangka wong lanang piye aku tak takon. Rasamu minangka wong lanang piye? Nggih. Nggih. Kakang Prabu. Kula nyuwun pangapunten Kakang Prabu, kula nyuwun pangapunten nyatanipun Kakang Mbok Agnyanawati mboten tresno kan panjenengan. Nanging Kakang Mbok Agnyanawati tresno kalian ingkang rahipun Sombo. Kula nyuwun ngiklasaken paduka. Kula suwun paduka ngiklasaken dhateng Kakang Mbok Agnyanawati Kakang Prabu. Nggih. Kula aturi ngiklasaken dhateng Kakang Mbok Agnyanawati. Kula tresno karo kakalian Kakang Mbok Agnyanawati. Gagraken. Gagraken. Wedokan kaya ngono, gua abrak opo. Mestine aku ora bakal mentala karo kowe. Ning gandeng merga kahananmu sing ora arek karo aku. Mripatmu. Mripatmu sing lindri-lindri. Mbok nggo nglirik. Mbok nggo ngewat karo Agnyanawati. Kakang Prabu. Kula nyuwun pangapunten Kakang Prabu. Kula nyuwun pangapunten. Acuplek matamu. Kudi, adikku mestine aku ora mentala karo kowe. Aku mestine ora bakal tega karo kowe. Ning kowe tega karo aku, kowe mentala karo aku. Nganti kahananmu ora marek kaya ngene. Mergo saka kahananmu. Iki tanganmu mbok nggo ngarasi mbakyumu. Tanganmu iki mbok nggo ngarasi karo mbakyumu. Oh, Mas.
Kula nyuwun gesang Kakang Mas. Kula nyuwun gesang. Anganmu iki mbok go ngarasi bojoku Hak Nyonowati. Mak sempal tanganmu, Koko Prabu. Koko Prabu mati, kula mati. Wis ora ana wong lanang ingkang banget-banget nyepelekake Arustijo. Wis ora ana wong sing bakal nampa katresnanmu. Sawangen tanganku isih kebak getih. Guluku isih dikalungi usus. Iki getihe sombo, ususe sombo tak cuwing-cuwing kuandane. Kakang Prabu. Sinuhun teko mekal tenanggen paduka ngrampungi perkawis. Teko paduka mboten binten kalian pematekanipun sato kewan ingkang rayi panjenengan juwing-juwing. Sinuhun ladyan jagat menika kantun setunggal piantun jaler linggih menika Prabu Setijo Bomanara Kasura. Nanging kula mboten badhe saged winengku dening panjenengan trimah kula nderek kalian gegantilaning manah kula Raden Sombo Sinuwun. Hei, Adnyalawati, Adnyalawati. Aduh, Adnyalawati. Adnyalawati, kowe lampus diri. Kowe ngalu suduk saliro. Lah kok dadi kaya ngene kahanan uripe Setijo. Wis ora duwe pangarep-arep. Rama Prabu. Kula aturi ngukum dhateng kang putra pun Setijo Rama Prabu. Ora ana ya ora apa-apa.
ning sing wigati Pandhawa ki butuhke Semar, ora butuhke Gareng Petruk Bagong. Wah, atos ae to. Nelekit lho kae. Berarti awak dhewe selama iki ming bawang kotong. Ayo ora bawang kotong, aku ya omonganmu ya sakepenake dhewe kok. Ing atase kowe iki anak kok ndongak karo wong tuwa. Semar niku lho, ora Semar ning kowe kuwi sing lambene elek. Aja sok kaya ngono ndak ora apa juga kedadeane. Pun. Ampun disaruhi anak kula Bagong ndak malah saya ndodro. Niki nek jak omong niku mengke malah metu kabeh, pikirane malah mboten sae kedadosane. Nek ngoten kula ngaturke panuwun. Ndara, dene sampeyan pun saguh, pun tentrem mati kula. Lah, nek pun tentrem kaya ngeten iki, jaring para kina sami nyebataken pengendikaning para pinter sami paring dawuh. Nek kanugrahane cepak niku biasane tekane bareng karo pacobane. Nek pacobane iso disingkirke kanugrahane bakal manjing. Ning nek ora iso nyingkirke pacoban, kanugrahane bakal loncat. Niku adat lumya sing pun lakon, Ndara. Semare koten prayitna. Semore resiko balik titiyoni. Titiyoni gandayani trisonya purnama sasi. Ong gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bimo sekti. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bimo sekti. Ong ong leng-leng ing driya mangu-mangu-mangu kong kandruan rimang lelena tanpa ya tintri madaning padukuhan karang kadembel. Nalika semanten sami midhanget pangandikanipun kula ra Semar Badranaya. Datan wonten ingkang mobah, datan wonten ingkang musik. Nalika semanten nyarengi rawuhipun utusan saking negari Ngastina. Nenggih. Rekyana Patih Harya Sengkuni. Enggak dereken sangganing para sata kulawa minggah madaning pendhapi padukuhan karya Cingak Kang Samya Mulat.
pati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra kanggeng hawi to den ceng den cengan blegek kekugek sadulita mel mel ha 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 Nolo Gareng ora pangling iki daraku reki ana patih Arya Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel. Kurang impi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priyagung priyagung. Oh iya ngono wae. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Tursasana. Kok dengerin orang guyu ya, Truk? Ayo urung kok. Mungkin ngendi-endi kok nggon-nggon guyu ya ora wangun. Dibagekke Pak Gong, Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kaya ketekan debt collector ya, Truk. Heeh. Yo anggape bapak iki diutang Rumestina apa piye. Rumahku kok ora ana apa jenenge iki pasuryan utawa rai sing nyenengke. Lah iya. Beda nek ketemu ndara-ndara Pandhawa kae ndara Janaka kae arep luru ning ya penuh senyum. Mesti mesem ndara Werkudara kae kondang le angker kondang le kereng ning mesti mesem. Iki kok wong loro kok mbesengku terus raine. Kaya dikucir semen. Timbal ana, Pak. Kowe menengo dhisik. Aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya ya, Semar ndak tampa. Pangestu kutampanana Panakawan. Nggih kula pundi nggo jimat paripendayana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Semar. Tak tampa ora liwat pangestu kutampanana. Kula pundi nggo jimat paripendayana ing kasantosan. Ndara Patih Sengkuni bekti kula. Iya Nala Garing tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Dursasana bekti kula. Wah, Nala Garing ya tak tampa. Sirahmu saya cilik. Nggih. Karangkahanane kaya ngenten iki wong kesrakat kok, Den. Wong boten gadah niku ya wis kurang vitamin. Oh, lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten apa-apa pun kula lakonane, kula lakonane. Ndara Patih bekti kula. Iya ya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula Den. Oh, ya sing kita gagah dhewe ming Petro. Kita sehat dhewe. Pangestuku tampan ana, Truk. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Ndara Patih bekti kula. Iya Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. Kowe iki rasane guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora apa ora ngabekti. Wah, caedan. Bendoro guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur ora. Ngguyu dhewe. Pengais tuku tampanana Bagong. Kula ngendi kok. Paripe dayanana ing kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu lho, Dur, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten apa-apa. Enten apa Gusti Patih? Semar.
ingin sepisan aku tilik marang karaharjanmu sakulo wargo nggih matur nuwun syukur dini bareng aku prapto neng karang kadembel kowilan keluargamu tansah pinayungan marang panguasaning Gusti ndadekake bombong atiku yo mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuan kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe. Ternyuh sebabe napa? Aku tak takon karo kowe, kowe le suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan. Kula wis suwita Alindara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lho la iya. Ing atase Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ana ing Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bale wis mamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik, ya ming popok kaya ngene wae. Kosek to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa ki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawi banya Krawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo kesenengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono merga omahmu ya mengwujute kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundhak-mundhak. Pendapamu wis doyong ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa kok tetep suwita marang para Pandhawa. Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Kuwi lho, dirungokke Mar. Ora mung waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener? Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa ki nganti kepati-pati. Dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa iki jane sing entuk goleki apa. Wah, Pandhapa sepuro ora tau ana iki yo malah Pandhapa kok payone gendeng separo, plastik separo. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondang kalugengrat. Oh, Bronjong. Bronjong sapa? Baladupa. Iya. Iya pancen bener. Lah kuwi kudu tok gatekake, Mas. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah. Saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jari ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora mung siji, nanging pirang-pirang gun. Apa sing mbok jaluk dening Kakang Prabu Duryudana bakal dituruti? Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ora yo ngisin-isin nggih to. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Lha apa ya cukup wong pamer sawah Tegal yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangke riyen to. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana daya kok nacat karo sing di omah niku dayoh cara pundi? Kula tak takon. Ana daya kok nyacat karo sing duwe iman niku daya cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep kurang duwe niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu, mangkulinokno ngilo karo gitok sampeyan dhewe. Wit biyen Semar niku ora
sulap karo gebyaring brondo donya. Semar niku mboten blereng karing gebyaring derajat pangkat. Oke yo brondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Jobi kula tak takon. Ning nadyanto Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Apok kowe ra. Mangsamu Semar ra mandi unek-unekke kowe, Pak. Loh, kowe. Tau unek-unekke, Pak. Aja, aja. Engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Daya kurang ajar to iki. Ya wis ben, kono kuwi wong di derajat, wong di pangkat ki wenang unek-unekke kok, Gong. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njerwan duwe derajat, duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukan iki kaya ngono kuwi. Iya, ning sabar-sabar. Ora iso, aku ngelih. Lho, ayo wis. Aku anggere ngelih ngene gampang nesu soal. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe apa wae? Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika, pripun lan napa to sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Kula tak nampa pangendikanipun Sin Ndarapati Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Undine anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning sinuwun Prabu Ngestina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngestina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngestina. Dadi lantaran tu medhaking wahyu katentreman. Sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngestina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngestina. Nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum saronaris ora kena, nuwun sewu. Paripakso aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngestina. Bagong, arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandakan. Sing nang ngarepmu ki piyai luhur, piyai luhur. Arep piyai, arep piano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunekke ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae. Bagong nesu ring nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kowe Patih, ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono. Wajib dibikem cangkeme. Ngopo? Ku wedi, wedi kono, mlebu omah kono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho le. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagelakane to. Pokoke aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye seng? Sampeyan yo ora toto-toto. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Oh. Pun mangseke sakke kula tak golek rokok. Nendi, Dur? Oh, kentekan rudun, Mas. Adune kowe wedi mboten? Mboten kula tenggo teng jaba. Bali ana omonganmu Pati Sengkuni. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngestina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan.
yang perlu karang kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Saya aku tak takon karo kowe. Ngono kuwi wis dadi omongane patih apa? Heeh. Ha. Ngono kuwi wis dadi omongane patih ya. Sing apik kuwi kowe iki nenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi ya wong cilik-cilik kaya Semar kaya aku kaya Gareng karo Petro. Ora kok derajat pangkatmu iki meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Pemenang po nggo sewenang-wenang. Pangkat mbok nggo godho, kowe ora manut karo aku tak hukum, kowe manut ora manut karo aku tak idhas iramu. Apa wis man jenenge Tru? Pantes. Aku nang ngene iki sok cangkemku sok keslempet. Apa wis mangan? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono-ngono kuwi kudu ngematke ini. Ngematke. Mburi ki nang Bagong apa ora? Aku ki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arep gawe bumi angus ki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe. Aku nek nesu ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Paitaku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso. Dewa mudun kowe tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar iki dewa. Bola-bali tak tantang. Ya Pak ya. Iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya. Hah? Ismaya. Ismaya. Iki bola-bali tak tantang. Iki mergo aku bener, Bapak salah. Bapak nyatane ya ora wani. Ha kok meng pate. Kok meng pate. Kowe iki walah, alani. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwi-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lekmu duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor gledhak saka kursi. Muni wae. Kowe aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku merovokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikeroyok wong sak Karang Kadempel modar ning kene kowe seng. Gong kuwi pate. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek pate kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho saiki piye to? Kenapa wis bengok-bengok kaya ngene kok darani rawani iki piye to? Walah. SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Ayo muni awe. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Konsisan groyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, ngelalu aku tanda. Aku golek wong kena corona tak sedot virusnya. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki ra is bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kok isih arep ngetokke Kurawa? Kowe iki pati goblok banget iki. Wes takono iki sing rawuh dalang-dalang akeh. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ono, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang ning sak gedhakan iki durung karuan. Kana dibariske Kurawa. Tak trajang ijen, ora mundur Kurawa jendundang Bagong. Iki mergane pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padhake wong rewang. Ayo mau mundur ora. Ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Piye, Gong? Ngedram pisan kowe ra kompak. Ya disabar-sabarke.
Gue genep-genep ora. Ini ki mau tak andani ngene ki. Tandang tunggas ngono. Tandang des. Dagel aku ilang tadi. Aja rapom. Sesuk 100 wae lho. Ha. Ora kleru kok. Caedan. Pancen kan biyen, Pak. Kersane Bapak, kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Hah? Arep kowe mentang-mentang kaya gendewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa 100 pirang-pirang nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong karang kadempel, telung kedheping netra karang kadempel kobong. Kendel ya kendelnya nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dinggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Adake sapi teng ya, Dre. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono iki. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ah, terus? Iki anakmu ki mendorong kan ngapa iki? Petruk ngewangi gah. Aku ora ndi masalah kok. Mau nek kon ngewangi. Tru. Ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Tru? Ya tresno ki tresno ning kowe iki sok kuwi lho kewanenmu iki kliwat. Dadine aku ki sok tido-tido ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah, kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare ra jamak kaya ngono kok. Kowe mung suarane tok kok sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa. Gah, aku tak ngaso bengi iki. Tru, ngopo? Engko rasane nyaur utangku wis. Ora mah. Moh-moh. Reng, gah, sel. Awes mayang awan barang mau ya. Kesel aku. Wis taktik sewengi. Naskah aku ngetik naskah apa beranak dalam kubur ayo ra ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora ngawur wae ayo piye kowe aja ming plunga-plunga kowe kudu tanggung jawab waduh wit ngopo kok kae wong telu sing dene mburi kae ora dimanfaatke sapa lho Ndara Gatut Kaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Njur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis sago gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tomong. Entah sini kaya tau kaya ngendi nah ini enggak nih Bagong Kidan diret-eret kok raso ditras duk ditancep ke ah ditancep ke enggak nih sampean angel sampean ke canong kok ditancep ke angel raja mak jama pun Riki Mamon iya enggak Riki malang kerik iya ngerontor sini ya manut bayo aku komandan linmas ya ayo ono apa Bagong? Sampeyan mau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Sonturjo. Karo Dimas Antasena. Ngrembug napa? Kuwi perkara perkaraku, kowe ora perlu ngerti rembugane Gatutkaca Sonturjo Antasena. Ha, sampeyan mundur wae sampeyan prisa mboten sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo Bagong? Sopo e, Gong? Patih Sengkuni. Iyang Patih Sengkuni. Heeh, anu iya. Niate Semar ora kleru ora salah ora luput arep dipateni karo Pate Sengkuni. Pate Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang.
dibacok nek mboten kula sing temandang. Wah, Semar mati dina niki jaluk. Santai. Kok yo tegel-tegele goroh ngono. Teh ora seru-seru iso siji e. Engko ndak ngomong-ngomongke. Gong. Nun. Sing ngomongke mau bener. Asli yakin. Mar kowe gelem ora boyong nang Ngastina. Ora gelem tak sabet pedang tugel sinamu. Sengono terus kula gudak nangge gundul kula. Dia gelangsaran Melayu ngundang Kurawa. Kita ke matamu ki moto ngapusi. Diar kapok ra kowe. Serius lho Mang Matke. Ya Pak ya. Pak. Ya Pak ya. Saduk tak saduk. Ya Pak ya. Iso. Mboten pitados, ya Tru. Ngoten Tru. Tru. Ya yo yo. Yo. Kene tak netke njeblok iki. Gareng kok lunga. Gareng ra weruh matane kerok. Ora iso ngematke sampean apa mentala. Ketawa, bapak ketawa. Panjen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ragil. Kae engko nek nganti ngerti tok apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki Ndara-ndara ora masalah. Wong aku kulino dicocoki karo Ndara-ndara garuk kanca Ndara-ndara Ndara-ndara sira nek gojek karo aku ya nganti nangani tenanan. Dirasake lho engko. Oh, siap, rasa kuatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono e Pak ora sida mrene. Apa iki, Kang? Wong gawa panganan. Arah iki kaya mrene, Bol. Menggokne yoga. Ha iya. Yoga iki rasa pakane mbok emang. Nganti watuk aku. Ha iya. Wis tole. Tak jaluk jaganan karang kadempel. Upama Ndara-ndara mukae padha bondo yuda, ewang ana engko ndak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Wis kana mak budhalo. Mboten ae gendhing ta, Pak? So gendhing-gendhing apa? Lah nganggo gendhing-gendhingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga karang kadempel tentrem. Mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh nggih. Neng ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, kula nyuwun pamit nggih, Pak. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah sih.
Diaturake pambuka limbukan ya nak ya sowan menyang endi mak iki didhawuhi tening pancane Bapak Lurah ya ya kuwi Bapak Lurah Desa Njelok Njelok iya karo panjenengane ingkang nanting pakurmatan ing kagungan dalem sing kagem bayangan iki panjenengane Bapak Andi Muryanto ya ana ing Jelok RW 3 Kecamatan Cepogo Kabupaten Boyolali. Iya. Acarane bersih desa. Oh iya. Bersih desa no. Iya. Aturake panuwun karo panjenengane Bapak Lurah Bapak Haji Suparno. Iya. Lan Bapak Kadus Bapak Bagus Ketua Dewan panjenengane Bapak Paryanto. Iya, sing wis kepareng rawuh. Ingkang pengajap iki mau panjenengane Bapak Bupati ya rawuh. Oh, ngono. Iya, Bapak Sena Nugroho. Kanthi dalang Sena Samudra. Walik ora. Kowe kok dadi bupati? Bupati ketoprak kaya ana. Iya. Ya ora apa-apa. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene dalu menika sampun pitados kaliyan kula sak rombongan.